Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Kali ini saya mau mereview teman saya ini yang sudah sukses. Nah, ini rumahnya yang tadi saya lewat sana ya. Ini dulu seorang penyiar radio. Saya apa-apa sendiri. Alhamdulillah. Hasilnya siaran radio, Mbak? Ya, hasil jeripayah. Saya bersiaran radio, tapi ditekuni akhirnya saya duwe studio dhewe ning dhuwur kae. Di atas sana. Cuman sayangnya aku nek munggah gedhe dalan iki, guys. Kono dikunci. Mas, gini Mas. Uang kuwi lek arep sukses kudu rekoso sikil. Tapi munggah ngono kuwi ngono. Ya. Dulu saya pun naik tangga seperti ini, terus saya jadi sukses. Ya, alhamdulillah Mas. Nah jenengan sekarang ada di sini, kalau mau naik ke studio tak suruh naik ini ya. Sebenarnya dari sana pun bisa, tapi jenengan kadang memilih untuk lewat tangga ini gitu. Yo rekoso kumbian ki yo ngene iki Mas ngono. Senajan Kene lho. Senajan saiki kuwi yo isih rekoso. Rekoso. Saiki isih rekoso Mas. Ning yo tetep tak nikmatin, tak syukurin. Jane sampean ki nganu aku apa sapa to Mas? Lah yo sire golek kanca ngono to, Mbak. Kok yo fokus ngono. Ae kancaku udu, kancaku wis mati kabeh Mas. Berarti ra ndek kanca, Mbak. Ora. Aku wis biasa kulino dhewe sih. Tapi apa-apa duwe ya, Mbak ya? Apa-apa duwe. Sing ra duwe mung siji. Isen aku ra duwe Mas. Isen duwe kadal. Isen aku duwe Mas tak gadekke. Oh ya. Tak gadekke. Sukses tenan iki, Lur. Lho mawe kaya ngene. Alhamdulillah. Aku mlebu ra sandalan iki lho. Lah nek aku sendale tok sunggih to Mas. Iki nek arep nyang studio dalane mung kuwi. Tapi khusus untuk tuan rumah liwate kono. Tamu. Tamu sing nemoni wis. Itu ada bibirnya. Bibir Sri. Bibik Sri. Nah itu bibir Sri. Bibik Sri iki bernemoni tamu. Bukan tamu Mas, itu tadi saya nyuciin lavender. Oh. Defender loh, Mbak. Defender, iya. Nanti mau dipakai sama bapak saya. Mobilnya Defender, ayo ndelok lho. Ya, silakan dilihat. Nonton mobilnya. Wah. Studio juga punya kantor nih. Alhamdulillah Mas. Coba dipilih ini. Suwung ya Mbak ya? Harus dicuci mobilnya. Masa kita ya ngenteni kuncine. Oke, Defender. Wes ngono ya, Lur. Oke. Lain waktu ketemu lagi. Iki tak tayangke ning channel Putra Merapi, Mbak. Muga-muga engko kanca-kanca dari Merapi. Aku gini Mas, yo salam aja buat semuanya aja untuk kanca-kanca yang pernah kenal sama saya ya karena sudah lama nggak bersua ya. Ya untuk teman-teman saya, untuk teman-temanku sehat. Jare ra duwe kanca. Aku ra duwe kanca. Ya maksudnya sing tahu ngerti aku, sing tahu aku memang orang terkenal, tapi setidaknya orang pernah mengenal aku gitu. Terima kasih pokoknya sehat selalu untuk kalian semua dimanapun berada ya. Dan jangan lupa uang nek arep mulya kudu rekoso. Seperti saya, aku ujo urung mulya ning lho isih tetep rekoso, setidaknya isih alhamdulillah masih diberikan kesehatan, umur panjang ya toh. Dan yang pastinya aku sih tetap awet enom loh. Pokoknya buat kalian semua dimanapun berada tetap jaga kesehatan. Sukses selalu. Amin.
Ini ngampet apa jane? Kejeduk biasa. Oh. Dan saya masih nol loh. Nama saya Mbak Cok. Tulio. Tolio. Oh, di Big Bag ya. Iya. Kayak lagi nggak status Nando ini. Kapan awak dhewe shopping? Ngecake dhewe sing wis buluken. Kenapa kau udah dulu kan? Aku kan dia loh. Lah ini kowe kok ora buluken awake dhewe ya ora duwe. Ya aneh-aneh wae. Ya warna sih bulu kan. Lah ya pertanyaannya kok kapan shopping ngono? Iku lah tanggap kok